Sego lawuh kerupuk aku gak percaya arek saiki kepethuk Joko gondeli sabu saiki wis ungsume kucing lolo anake lampune mati kepancal bapakne saiki pembangunan wis maju embong-embong padha diaspal lampune padhang senajan mlaku wayah dalu kaya awan ayo cak genah-genah boleh gak seneng melaku ditabu jula-juli aku kira nek krungu taban jula-juli utang-utang iku sawangane kaya wis gak duwe utang tak kidungane genah-genah sawah
takon. Takon apa? Dalane ke sakutha niku pundi, Pak? Gak ngono niki wong endi karo kutha. Sampeyan niki takon kutha ta? Nggih. Lah niki nek kepengin ru kutha, niki sampeyan ngulon serut, menggok ngidul seret, menggok ngulon serot. Lah niki kutha. Lah nek ceblok krosak ngoten nggih. Cari takon kutha. Takoni ngono kaya nesuwan kok benci aku. Sing benci mono aku. Takon iku ndelok tugase. Nek waktune aku gak tugas ngene iki kon takoni nek wong cek tugas kon takoni. Mbok iki dijawab ngeten mawon, nggih dalan mriku ngilen niku sing lampune padhang niku kutha lah ngoten. Mbok sing enak ta wak ngomong kali bangsane niku. Iya iki lho ngulon iki lho lampu padhang kutha. Nggih matur nuwun. Monggo-monggo, Dik. Sampe niku padha wong gendeng. Gak ngereken. Dadi wong urip ojo gampang mama. Aduh, Mbok. Takoni ngono nek mama gedang. Cek nemene, Dik, sampean niku. Tiyang niku tasik ngedung pun ditakoni, Dik, kula wau ndamel parikan sampe keliru. Soale kula kesah kutha ning enten tujuane, Pak. Nggih. Kutha diantarane mriku nek kira-kira pinten kilo, Pak? Lho, kira-kira ngenten nek 5 kilo mawon. Lah sak kilone niku pinten? Ningali beras e, Dik. Nek sing enak niku 300, sing rodok gak enak niku 250. Sampeyan niku ya napa sih, Pak? Wong kula niki takon maling ngomong regane beras. Jare takon sak kilone. Sak kilone mono 1000 meter, Dik. Lah niku, lah per metere pinten, Pak? Sing kae nelek 300. Lah sing wol ngene iki sampe 2000 sak meter, Dik. Mboten maksude niku lho nggih pinten kilo niku lho, Pak, kok meteran. 3 kilo napa 4 kilo? 3 kiloan, Dik. Oh, nggih ngoten ya, Pak. Iya ya. Takoni ngono kok benci aku. Sing benci mono aku. Matur nuwun, Pak. Monggo, masalah rek wong iki. Ala penggoda iki ono ae. Kak direwangi ku takon, direwangi garai mangkel. Kemis me. Kok niku gak tau ditapuk wong Moruan tangan ya, Pak. Kula niki senes bojo sampean lho, Pak. Tuangane pelak-pelak. Gak dipelek maneh wong takon niku mbok mesisan aja dicicil kaya wong ngeridit ngene. Mboten maksude kula niki mangke teng kutha niki badhe pados niku stasiun. Lho. Stasiun kok dipadosi? Ajeng teng stasiun ta? Nggih, omahe sepur niku lho. Oh, sanes omahe sepur stasiun. Nggih. Niki lho enten omah wedhong niki sing mujur ngulon dawa niki stasiun. Oh ngoten ta. Nggih. Pokoke kula niki mangke njojok mriko. Sampeyan njojok stasiun. Takoni ngono nesuwan kok benci ya. Lho, dibenci pindho. Aku sing benci, Dik. Nggih, matur nuwun, Pak. Monggo. Oh, alah. Padahal gak mai dhewe wong gak rubuto. Nek aku sing nuduhi sapa sing nuduhi? Jangan ditapuk. Ngopo nek wong itu wangane? Ya apa? Sampeyan pun moro tangan Pak wong dereng resmi kok moroan tangan. Lah aku iki bojomu ta nek dorong resmi. Mboten maksude kula kene tengene stasiun. Kula niki lek usaha napa niku karcis niku terus carane niku ya napa? Lah teng stasiun niku lek enten bolongan persegi cilik niki ya. Nggih. Lah tangan sampean sambil baken belung. Nggih. Kene ngriku sampean ken oleh. Dadi kula niki enten bolongan. Lah, Kula gogoni. digogoni padane golek iwak ae. Lah nggih ini bolongan cilik niku digogoni terus Pun digogoni. Lah maksud Sampean rogo. Lah nek mun dirogo terus digoleki ngoten nggih. Lho, Nek ngriku. enten grenjel-grenjel. Sampean jokok niku. Lah niku napa, Pak? Beton niku, Dik. Malah sampe beton. Sampean pun gujok, men guyon kok sampe kepelecuk kabeh.
Mboten, kula niki rencanane lunga adoh. Lah, sing niku wau sing genjer niku wau. Nggih. Niku karcis. Oh, Lah dhuwit karcis. sampean keaken ngoten lho. Napa niku famili kula ade kok kaya dhuwit. Lah napa sampean niki sik pernah ponakan ngoten ta? Lah sing loket dhuwit niku lho sinten? Kondektur goblok. Oh, sing enten sing dodol karcis tengene loket niku. Lah niku kondektur. Dodol karcis. Nggih. Padane Nggih, sakniki ngeten nggih, Pak. Gedhong ae. Pak Kondektur nggih. lho kok aku Pak Kondektur ya. Mboten niku mangke lho nek mlebet mriku. Lah, Terus kula munggah tengene sepur. munggah. Nek sing wonge klambi kuning, celana kuning nika napa, Pak? Nika ta? Nggih. Nika polisi nika, Dik. Polisi kereta api. Nggih. Oh, nggih. Lah nek enten sing nika klambi abu-abu, Ah. terus ngangge topi, Nika. sing nggawa catut nika. Nika kondektur. Lah catut niku kangge napa, Pak? Gawe nyatut lambemu. Mboten takoni ngono nesuwan. Catut iku ya kanggo njepit karcis iku. Oh, jepit karcis nika. Nggih. Nggih ngoten, Pak, nek ditakoni nggo sing enak. Jepit karcis, Dik. Lah niku bedane kendaraan niku kula macem-macem sih, Pak nggih. Macem-macem. Nek kereta sepur niku nek turu sakmono dawane nggih. Nek turu. Nggih. Niku dereng ndodok, Dik, niku, Dik. Lah nek sepur ndodok niku ya. Ah, takon kok neko-neko. Lah mboten nek napa wong kula niki takon. Baturu banjengat. Oh, jadi takokno. Sing jengking leh. Sepur niku lho kok. Oh, nek sepur jengking barang. Lah sampean sepur kok ndodok. Lah sepur niku nek pun didodoki. Lho. Lah nek pun sepur niku berangkat, lah kula lunga niku kesah pundi niku nggih. Lho, lah terus sampean kesah kebon binatang. Lah nek pun duke kebon binatang, Sampean ndelok sampean kembaraken putu sampean, Dik. kalih napa niku? Makoah niku. Ngenyek sampean niku. Batang kebon binatang niku sampean mboten mulih bang nginep. Mboten urusan kula niku, Dik. Bae ngenten bolongan cilik digogoni malih kan. Oh, mboten. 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 Niku omahe macan. Saut macan. Lho, lah. Lho, ambek Mariam lah apa no kene? Oh, lho to. Lho Lah, panjenengan kan wis kenal lho. Lho ya apa aku ket malah ngrungokno. Kok niku lek ngekek keterangan wong sing bener ta. Iku mang dodol karcis dari kondektur kok niku malah bingung sing kok Takoni recel ae lho, gak mesisan aku ngidung ditendekno. Ngidung kenal, ditendekno durung. Lho iki Marion. Wah, Mariam. Sinten, Dik? Wis gak ono. Mariam. Mariam wis suwe hubungan karo tol. Mosok gak krungu? Mariam. Lho umum arek iki masih ngene. Umume? Masih wedok tau ngrubungno kebo barang ri. Iya, wong ndelok balungane sakmene gedene. Ngrubono kebo omong ame lho. Enggak maksudnya ku tahu aku iki kulaan sapi lho biyen. Oh, belantik ta? Belantik kok ngrubono. Wedok-wedok kok belantik, Dik? Lho sing dadi masuk belantike. Lah napa nih? Lak pecutane ngono. Loh, pinter mejut are lho. Sembarang dilakoni iki mblantik iya. Oh. Yo dagang sayur iya, Iya. dagang besi tua iya gawe gedhek. Macem-macem. Gedhek Apa sampean kepengin tak gedheki? Kadang-kadang niku nggih nampa pesenen nyitak foto barang, Dik nggih. Wah niku penggawean niku pokoke yang halal nggih. Oh. Dimakan itu enak ngoten karep kula. Pokoke enggak pek binek barange pinek. Wah, ngomong wis gak kenal lho. Timbali. Apa pek pinek barange pinek iki. lho, delok omahe krungu kabar omahe jang. Omahe ta? Lho, Gak krungu. didol. Iya. Lah napa Dik kok omahe didol, Dik? Nggih kangge nara kita lho niku. Hah? Wong Gak ngono. wedok senengane torok. Disusun maneh. Mm-mm. Lah ben kok susun pira 3 ya? 3. Saiki 7. Waduh kok dukur. Omah lho pinggir embong omahe. Di beton. Temen di beton saiki sik luru nangka iki. Balen nangka ya. Wah. Lho, wong iki biyen niku keturunane wong ndi wis sakmene gedene. Lho critakno ta, omongno cek rusak. Aku ngene Mas ya. Sampeyan iki asline tiyang Jawa lah. Hah? Asline tiyang Jawa. Lho ora ngerti apa Jerman. Oh, Jerman luar negeri. Lho lah napa? Lah, Jerman? Jejere kauman iki lho. Jerman kok. Lek asline Pakistan anjene. Delok Pakistan. wong-wongane pawakane Pakistan. Oh, Pakistan luar. Pakis gunung. Ya, lah sida kumpul ta. Pakis setan. Pakis setan, Pakai setan. Aku beran londo iku. Tapi bener gede, tapi pawaan lanang. Anu pawaan. Pawan wedok ngono lho nek anjene dipercaya.
Di enten arek-arek jare ngumpul arek-arek dadake digoleki omongan mbek Sapari. Lho iya ya. Ya apa Wis ngumpul nang kono. Wis ngumpul. Lah sida kumpul ta enggak saiki? Sida kumpul jare Sida kumpul saiki ta Tidak enggak? dikumpulno arek-arek ngono lho. Dikumpulno ta enggak? ngono kok sida kumpul. Lah dikumpulno monggone sida ndi? Arene wis nglumpuk ana kono iku rencanane ana iki awak dhewe kan latihan. Ono jare gawe hiburan. Ana hiburan awak dhewe jange. Lah hiburan apa ya? Wis macem-macem ya hiburan tarian ya. Tari utang barang. Tari utang. Kok iso tari utang iki lho. Anu ya judo, karate, karambol, wis macem-macem. Jane gawe kesenian Jawa deh. Kesenian Jawa. Oh. Tapi sing penting latihane ya iki. Sapari kan ono ja. Anu yo. Helo, kon kok nyeluk muselip sih lho. Kok celuk cak ya. Nah, teko mburi kaya Badrun. Iki lho, Apa nih? sinom ki apa jane aku ngenano saiki. Sinom iki macem-macem, kanggone nek arek cilik aja akeh-akeh. Nek kakean wujute nemen lho. Sinom Percaya, Mbak Maryam percaya. Sebab iki lah biasa dodol jamu gendongan iki lho. iki lho sinom pari apa? Pari 5, PB 5. Pari Joto, pari Joto. Ah, pari joto ya PB barang awakmu. Sing ngene kok lho sing lamun benjang yen Pak Las. Lho, Pak Laslu kok. Pak Palastro kok Pak Astro. genah ya apa sing genah iku sing Sing apa iki? sing lenah, sing lenah. Lamun benjang yen Pak Astro. Oh iya. Mari menang ya keliru. Ngene lho. Ya apa? Lamun benjang yen Palestina. Sering ngantuk darnai. Lah apa yo Palestina iki? Sinom dicampur Lah padha karo darnai. iki sih. Sopo manis kaya siran. Nah, siran jaranan iki. Ngene lho. Sapa manis kaya citrun. Manis-manisan tok ae. Ya apa jane siapa iku? Ya si sapa ae. Pokoke sapa sing sinjal nah. Kok ya sinjal gak disiwen. Ora ngerti si jaket-jaket. Saiki genano ae, soalnya awak dhewe ya duwe bakat. Iya. Tapi duwe bakat panjene. Cuma bakat sing asli nduk Mandala saiki. Bakat itu gak nduk balung bendo dah. Ngomong ngamu. Anu sinom ya apa? Bakat. Ya, sinom. Wah, ora. Padha karo bahasa Indonesia kok apa sing liyane katut arek Sidarjo situ. Sopo? Namun di situ. Mesti ana namune Oh, sing jare arek umum namun Sumawelo. Sumotelo. Sumombelo. Sumolewo. Ya apa sih sinom jane sing Ya rungokno ya. sing bener. Sen iku kok senggakane iku ya. Tapi apa? Ting ning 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 Neng neng ning ning Neng ana lawang burine. lamun. sen iki iku kok senggakane sing. Yo. Kowe engko lah ngatur senggaan. Iya. Kita senggane dhewe. Ati mbang ngatur honore wong durung mari. Ya sakmono ya. Seniki dutaning nata. Iki telecer iki. Iya. Nanane. Kan joget lho. Prabu Kenyamaja tae. Ya iki sing ngomong sinden bledek ya. Kekasih damar sasangka. Atma mantuning kipate.
kampung Malang lan. Iya koncone adik barang iki. Enggak, aku biyen nak ngene latihane. Sekolah aku lak sing kampung Malang kono. Iya, terus bareng Jio liwat ya iku mangko ora dadi menak Jio. Lah kenal Pak Armin barang. Pak Armin. Lho, cerita dadimu lho ya. Iya. Arek iki tak himbune dhewe lho. Kono lho nek swara enak dedek kono mesti ngono kok apa. Sapari ku wis gak pandeng bulu. Ya ngono ta Dik. Wong mbok ndelok brutu apa. Ya, brutuku butuh gandeng iku apa? Rasamu joro ah. Aku ngerti. Bangetan kok ya. Bisa gak kira sir wonge, paling sir omahe bisa. Kau mau pengomahe cagak kari loro gendil. Oh, wis payu kok omongan. Kowe iki katut barimen iki. Si iler. Ini lho Rek, soal barimen lho ya. Sing dimaksud Kartolo iki lak ngene ta. Engko nek kabeh wis padha ngumpul, nek pancen wis paham karo gending-gending kebudayaan Jawa asli, lha engko dikembangno. Iya. Kari nari ae, nari awakmu kon njaluk kembang apa? Kembang amben, ya. Gak enak lho. Kembang-kembangan sembarang iso iki. Sing enak iku kembang turi dibumbu pecel iki. Seneng pangananmu tok ae. Oh, gendinge sinom iso. Oh iya iya. Kinanti, Pangkur, Ayak Samira. Iya iya. Lah iya. Ladrang. Lho. Temenan. Ladrang. Sekolahnya nang Jawa Tengah, ladrang, lodrong. Loncong. Loh, aku percaya nek sinden iku lubangi hidung iki lek berdekatan sampai mulut ta. Iya. Iki suarane iki temen kurang enak. Kok iki lubang hidung sampai lubang mulut iki jarake jauh koyo gajah ngono. Iku mesti ulem suarane. Awakmu wis tau dikaploki Jepang ya. Lah mosok wong wedok ana telaline ya. Tapi tahu tanggapan dadi ribut buyaran wong ngetutno ya apa? Buyar wong ngetutno iki. Waduh ya apa lang katutan cengkir. Biasa iku nek kerajinan dulu biasa dek iku. Padahal aku gak sengaja. Waduh. Kaya cingkir karo toples tak lebokno tas. Iki elmune lak kanca cilik ditiru. Ya, kaseman. Wah, iso mau ditim-timan gawa tas gede. Soal teme ulang ngene. Dadi ngene lho nek pancene sapari mang guyon, Pak. Sing wakno temenan. Sing serius apa lho. Dadi iki kok latihane nang nggonmu apa nang nggone omahe Sapari apa nyewa stadion. Lho, sing penting iki dimanfaatno rekaman apa iku? Latihan iku nek wis apik kan iso direkam lak ngono. Rek pandangane stadion iku geden rek. Iya, wong sing ngerti lho Kartolo, Mariam Sapari latihan. Sing karo? Sing karo sakano juru kuncine kono waduh. Ya enggak, soalnya kan ono anu dhewe-dhewe, nanti kan dibentuk pengurus. Oh, nek pengurus e bareng. Ngurusi wong telu tok iki ta. Iya. Pengurus kabeh anggotae sapa gak ono ya. Ngene nek ngono ya, aku tak berangkat sih. Aku soalnya wong wedok rumangsa wong peladeni wong sakmono kae. Iya iya iya. Wong ngladeni tukang batu barang iki. Lho, sewu ya. Iya. Iki Mariam ki rambutnya brentek asli ta rambut iki brentek kakek dicekel. Lho, iki kan diabot abine apa? Kriting ngawur. Salon ri, rumah samu gelem koyo arek-arek kawat diobong ngono. Iya. Dideleng rambut gak gelem. Gak tau iki, lek ono bengkel mesti menggo. Lho deh. Golek gemuk. Ngawur ae. Ya, kami iki kami akibat kami tendang. Iku berintik agak merata ta. Berintik iku mburi tok. Iku mbo ya apa iku? Ya wis soal berintik ku gampang. Soal latihan gampang, kok aku sing siap-siap pokoke engko persiapan makanan tak hidangno sing enak-enak lah. Pokoke aja diantar bungkusan terus ta. Bungkusan iwake ya gak seragam. Tapi wis pokoke ana omah iku aja kuwatir gak lepas teko iku kok. Oh iya iya. Bandeng cuma ya wis kuru.
Ya aja lali anu Yam. Apa? Wis pesen gua kanggo kenang-kenang aku. Apa senengmu apa? Iku BH-mu iku coplon. Ngawur ae kon sing kok jaluk sing ganggal. Iki kanggo pertahanan arek. Ya karo situ. Lagi kok coplok lak morotok. Seneng aku nek nglembreng. Tapi masih ini teko mburi delok. Iya. Lho lek teko ngarep panjene teko ngarep ngono kapek menarik lho. Kon lho wetone slender kali bogor. Tapi lek teko mburi delok gak koyo slender. Kaya apa? Kebo songkel. Wis mulya dinten arek lho. Ya wis kok liwat kono ae kok. Lho, liwat ya rono aku kok liwat ya ngubungi kancaku sitok karo sitok aku. Karo sitok. Heeh. Ya wis tak berangkat aku ya. Iya, sing hati-hati. Iya, kok sing hati-hati. Lho enggak ngono omonganmu mangko lho. Berangkat ah? Iya, tak. Kare Juli ya? Iya, bener. Kok gue cari latihan kono? Kamu mesti ngono ya nek renang-renang. Yo pegel. Yo brek lon sampe nyereti mlakune. Wis wong gak tau susah. Kan iku uripe seneng terus. Seneng awake lemu. Lah ya apa ben wong mangan gantek mesti didedepi. Ya mesti ae ku. Kepethuk kanca mampir-mampir ana wedang gantek ya wis gak sampe ngorai wis rijik. Iya. Panjenengan wong kudu ngono. Wis saiki aku tak name Maria Mas. Ngono ta? Iya. Iya aku tak tututi kok. Temen ah? Iya. Wis tak tinggal. Iya. Durung dadi bojo tak belani gak karu-karuan. Bareng saiki wis dadi bojo bendina geger. Turu sak turu aku iki singkuri ae. Biyen nek mangan sak mangan dulang-dulangan, saiki aku nek mangan mesti dilotek are aku. Nggo sang gak neputune wae aku iki. Biyen yo ngono kemanten anyar aku nek turu gak kemulan nek dicokot lamuk diceblek tangane halus. Saiki nek aku turu dijarno ya dicokot lamuk ya diceblek tapi tapuk ambek parut. Iki bojo tas nanggale mungsuh iki. Wingi yo ngono nyugi kopi ya ngeling-eling wong lanang teko nyambut gawe. Kathik ngelak pisan, ndek emuk terus tak kokop dadak tir. Sangkno balungan bae aku iki. Ya, pengono nek seneni alise tepung. Wis. Kak. Apa? Walat
tak golek nduk mburi gak ono ngene kene. Ono ngarep ngene. Mangkane kok arek cilik-cilik mang mlayu nang ngarep kabeh. Apa? Lah lha apa sampean meneng-meneng nggawa kaca medhongkrong ngene tengah latar. Lho kan garo ta? Napa? Lho wong aku dadi kemi dibedet ngene. Kok iso lho Kono tak gares kon, Nduk. Berlagak. Lho ya. Rambutnya disemir. Lho ya apa? Sampeyan Bahaya. kemajuan. Kok iso nyemir mbok ndelok-ndelok. Soale meneh aku lak kumpulan. Kumpulan apa? Ambek wedhus gibas iya. Nyemir iku mbok sing rata, delok ta? Apa? Iringan kiwa tengen ireng. Sing tengah putih, iya sing ro. Iya. Semire gak rata, bar kok doan kok blekok. Lho ngene ro nek kaya ngene ya mbok benakno apa. Wingi ku nek semir entek, nek gak di dhuwit iku cak njaluk dhuwit ge tuku semir. Mesti tak kei. Lah apa cet putih ndek omplung kok nelet-neletno. Jare njaluk putih. Aku ana ndek tengah pasar nyimpang ana CPM liwat karo ini. Oh lho. Model-modelane nek sampeyan iku saiki. Gak pancene kon ndolek sumbere perkara terang-terangan ae. Mamula ta di wong aja latah. Lah apa gawe rambut abang barang iku. Niru iku lho, matrais iki. Kok iso iku lho. Mbok ndelok-ndelok rambut abang gak diuntu ae kan rambut abang barang. Waran arek-arek nek ngarani aku lak gak duwe untu sih. Tapi untuku jange tak abang rek iki ya. Rambut abang untune abang. Enak tak pletur kok. Aduh. Jong ngono ta. Lah apa sih kok brayae sawangane? Lih. Aku lak jange melok kumpulan arek-arek iku. Gak ngono celanaku kok iso njok. Nek bokonge kok iso bolong telu iku nek apa iki? Kok nek gedhing aja gedhing pakaiane rek. Lah apa sih? Kemejan barang saiki kon nyonyoki rokok. Ya apa? Nyonyoke iku sapa? Iki Bareng. trika kobong. Lah ya alok-alok. Pungasane aku buwuh wingi tak gawe. Delok panuku ketok kabeh. Jare njaluk gaya, kok meneng-meneng celana disuweki, pating seluwir. Ya apa kaya arek nom-nom iki. Ditembel, godhong waru iku model apa sih karepe ngono iku? Wingi tak loreng-loreng tak tulisi mosok mangsi ya. Lah apa iku? Wong anges ngono. Mbok model iku sing bener ta rek. Sepatu Mas dah wis tak wis gendeng delok kon. Apa sepatune? Wong ero nek wong lanang jange lunga, ya ana omah sepatu mbok disemir nek gak diduwit njaluka. Lah apa godhong kates kon kaya anges iki. Rewel. Gak rewel. Disemir ireng njaluk putih. Wis tak kei putih ngono lho. Apa iku semir ta? Apa? Lah apa tak kapur kok. Iya wong semir larang. Ngomong ngamu kan niku. Lah ya jatuh latole ta. Apa sih kok ingak-ingok nang jaba ae? Ya. Sawangane. Lah iku prautu ndelok aku ya. Ngono iku. Prautu jange lapo. Lah ngusung watu iki. Aku lak mbutuhno material aku. Nyambut gawe ket kapan? Lho ya apa kan. Lah tas iki lak aku kirim batu merah iki pirang ewu. 1.000. Mbok takono Kang Kasdi. Waduh, wong aku gak ngerti rek urusan material yo. Kon tak kandhani, sedina rong dina iki wis meneng wae. Kon kudu sabar. Soale engko aku gak iso ngekeki blonjo, kon kudu tenang ae. Tenang ae. Kok iso iku lho gak dikeki blonjo kon tenang lho, kon mangan apa? Yalah wong perkara mangan kon niku ya apa sih? Mosok kon iki gak duwe tangga. Nek ana tangga mangan deloken ae. Terus? Ya apa, segone wayahe ngeblak kon liwat lak wis mambu keluke ya. Ngono iku ya apa? Wong lanang ya apa ngono iku? Aku kate metu. Nandi? Ya biasa ae. Celanane durung setrika. Ya apa? Ya gawe lungset kabeh iku. Mosok gak ono botol arek. Kok iso golek botol gawe apa sih? Kayak banyu anget dadi glinding-glinding nang. Kon niku. Sawangane saiki nek lunga brai. Karo kacamata. Minyak rambutku sentek. Hah? Minyak rambut. Endi ana minyak rambut? Iku mosok minyak rambut wong iku stand pad iku. Cek kapok. Waduh. Wingi ya keliru. Apa? Lah apa? Mertego digelang. Meneh-meneh ku nek gawe jajan nek mari kesen rek. Omonganmu kon niku. Babanya tak pasangi, tak dek wadahe minyak rambut cek kapok. Mulane aku tuh. Royok semut tangga. Ayo turu krasa gatel dadak semut cilik-cilik. Iya nek nang rambut gak apa-apa nang kuping terus howok. Wah niku Jangan nandi saiki. Karepe jangan nandi. Ya metu arek-arek. Melok apa? Ya apa? Melok
Melok sepatune wong lanang kon niku. Lha apa sih wong bojone kok? Ya gak apa-apa, tapi didelok keadaan wong lanang iki maksudnya bergaul tah nyambut gawe tah ngelencer iku lak delok-delok. Lah iki nandi Kang? Nah, itu urusan nyambut gawe. Gawean ta? Iya. Oleh dhuwit. Lho pasti. Mbok nek ngono. Lho, pokoke ateke tak biru-biru ngono wis tak culno. Gak anjane kon niku nabimu nabi kresek anjane kon. Wong lanang nek kesake ana kresek-kreseke durung ditakoni wong lanang guyu kekel. Wingi turu lho sama guyu kekel. Lha apa? Tarani kon memang guyu jan lambungmu petot. Saiki aku dipetot-petot, biyen po. Wadah biyen ae nek tak gonceng. Tapi pancen siji rek njene. Kemanten anyar munggah nek tertek bongkok iku. Sapa arek-arek aku jamane ambek kon. Apa? War nang ndi? Aku menggos-menggos tak kuat-kuatno. Lengker ngono. Lengker. Saiki nang kali bokor bareng saiki mudhun. Wis koklo sampean niku. Ya mborek tambah tua iki lho. Kekuatanku ki wis mbuh wis gampang masuk angin, linu barang. Mangkane ta. Nek linu dapat sepiro puyeng, nek puyeng kumat aku gak ketok uang rek aku iki. Ketok apa? Ketok duit puluhan. Sampeyan ku aneh-aneh. Makane aja sok nguyur bengi. Ya nek perlu ngono ae lho. Apa tambah tua iku tambah gak karu-karuan. Engko nek tak tinggal engko ana dayah waran Mas ta sik tindak. Mas apa? Iya Mas Pawiro iki lho mengamu. Ya aku rek. Walah jatik ngono ta. Nek ditakoni kancaku lha tindak pundi? Lah niko mbambung ni sore tertek ngene. Omonganmu. Sampeyan niku kok tak tinggal ya. Wis ya. Iya. Kok gak enak atiku. Nandi lah ngono jare ana hubungan-hubungan apa? Kok pakaiane apik. Tenake tak blutno ae teko doan. Apa karepe? Bene kok jare sanggup melok. Lah lek iki tak susul nang omahe wong sing wedok iku kurenge koyo ngono. Ngomong liri-liri titik jare aku iki njomblangi sing ana wekasan teko arek wedok. Nah ya kok temburane nemen sing temburokne ku apane wong sing lanang koyo Petruk ngono. Karo lek ganteng koyo aku. Enake dinteni ambek ngapal-ngapalno. Ampean kaya sapa kon? Loh, kait narik dadane olehmu karo izin kon kebajet panjenengan. Lah apa? Ya apa oleh gak izin. Sampak ijazah dodol pecel lho. Tolo nek nganggur yen mriki napa Dik War? Kula kengeni ngansu. Olehmu kebajet kon masih wong gak duwe penggawean niku mbok ya jaga gengsi lah. Kon niku cok keleler-keleleran lauk-lauk ndek tengah dalan. Iki rumah samu embongmu tah ya apa? Kon niku mandor embong ta? Iya, pamanku ta. Lho ngene iku tak belani lho kon lho. Ya apa iki? Ijah sampean pun gampang ngomong sing kaya ngoten. Cek kapok. Tolon ku anake wong jogob. Anake wong sugih lho. Mosok Dik War karo sugih utang yuk ngono. Kon mung tak gebuk sarung tak iseni watu ya. Kok ngawur ae. Ngancam patiku ya kon. Aku mangati ngapalno. Ampian kaya wong jolo. Ngono karepku mang ngono. Wis aku bendino ngapalno. Iya wis. Bojoku turu tak lirik bareng wis turu aku ngreng-ngreng. Iya, ampian ngono. Gak ngono. Iya. Mubeng tepi. Nengsa mira. Wong tepine samudra. Iya, karepku ya ngono. Kan elek wong ngapalne iku, cuma ya karinata suarane. Iya. Nek swara kaya awake dhewe ya kudu diapiki, jamu sak jamu iku kudu delok, ngono lho. Suare gak kenek mangan goreng-gorengan. Mangan gorengan bareng gak oleh. Yo wajan bareng dikek lengo dipangan iku gak oleh. Seri
Tandani. Iku gak larangan lho. Durung ana sepur lempung nek wong mangan mangan wajan iku mati lho. Oh, lah iya gak oleh. Iki lho sing gora sing enak iki nek jange main utawa swara digerakno ngene ya ditokno. Kon ngombe pirtus lho. Iku enak ya? Enak. Iya, marino njupuk korek. Marang ngono. Sumeten marino kumpon. Aduh. Masamu iki belajar ngenakno swara ta lampu strongking iki. Iki niate mek wong loro apa kanca akeh iki? Dinteni pisan. Nduk pose kono. Omahe genuk iku. Sapa? Genuk Kediri lho. Lho. Iku melok ya. Lho, iku bos lho ya apa iku? Iku tas ditembelno iku mari bocor kok bos iku. Isin-isine lho. Isin-isine apa? Ket lho nek potongane lemu bodine oleh. Lho. Aku terang-terangan gak buka rahasiane kanca. Rambute mari diketok didol iku lho. Ngawur kemajuan nek dikriting. Oh iya. Lek bos iku kuat. Omahe susun pira 3. Lah lek pancene mbina arek-arek gak sampai setahun entek iku sak tanah-tanah. Apane? Kadek barek wong lanang lek suarane enak, kadek rupane ganteng. Oh, melepek ya apa? Nek ngono aku kok setengah ngalem ngono. Yo, ngalem ya. Iya. Yo, ngalem. Cek didugang. Dari ini kan niku blobo. Nek ndelok ngaleme lek swara peno enak ya. Lek diwuruki ngomong bareng ku lancar, dramane enak. Aku seneng drama bareng iku. Lho mosok. Lho ya apa tas iki nonton bioskop iki. Lho apa? Nang India. Lho, nang India kebacut lho kan niku lho. Bacut ya wae. Kok iso lha apa di Indonesia iso nang India iki? Lho ya apa rene iku? Iya. Ngetutno papine. Papi sapa? Lho, papilion. Aduh. Lho, sing lanang Indonesia lah nduk kono. Ono kono. Nduk kono kecelakaan mati. Sing wedok mulih rene terus gawe omah iki. Obyeke lek bengi peno. Lho, Joko bengi bareng. Iya iki. Ya Maryam itu Joko bengi. Yo pakai nasib iku masih ngono. Engko mari pakai nasib ngono setengah papat sik repet-repet iki kok. Iya. Golek umplung wis. Nang buahan sampah iku. Mumpung bojomu gak ono. Iya, nang budal, gak kira runggone. Temen ah. Kono kok ngenteni ya. Numpak becak. Wis mlaku ae lho nerabas kene lho. Oh iya wis. Ayo. Apa arek jare ngejak? Lah ya wis wayahe latihan. Lah kabeh-kabeh wis yogane wis ngumpul kabeh. Persiapan hidangan wis tak siapno. Lah iki apa? Menara Mas Rene ta? Lho, sing mrene lho sapa? Arekku kesasar. Lho Ning, wis ketolo wis suwe le teko. Sing lho emang golek awakmu emang. Lho tolo iki wis teko ta durung? Wis, tapi golek awakmu. Lho iki mang golek lho ya. Tasak liwat mburi. Arek kucing-kucingan. Ngerti. Mburi. Ngerti omahe rondo rek ge mainan. Tapi rondo-rondo teles kenes iki. Teles apa? Iya winginane tiba. Teles saiki gak teles blas. Umume sing ngene kenes. Iya. Lho temen winginane nyelatu tukang parkir. Iya. Lho ya apa? Lah ono pekarane lho. Lho, iki lak ono mburine motor ah. Dak motor wae maju kok mundur. Kegiles sikile. Jempolan nek kegiles. Sepatu anyar gak tak gawe sikilku mari kegiles sepur. Anu. Iki tak siapno kabeh iki mangko panganan wis apa. Wis disiapno? Heeh. Ya kari diistirahatno, lek disiapno tok ya gak istirahat pegel arek-arek iki. Wong-wong sembarang durung dimulai wis istirahat. Iki apa iki? Tapi ndelok jaminane latihan iki iso giat lek jaminane. Jaminan komplit. Iki mangko tak tukono piting tapi tak delok pitinge mau kena tekanan batin wis kuru-kuru. Piting kuru.
Iki ngene carane. Wong menungso aja kentekan nakal. Ya apa? Ditanting agake kuru mbok disuntikno. Ngomong-ngomong kepething kok disuntik. Ngene lho, doyanane arek iki ya. Arek saiki arek iki kan. Iya. Iki masih gak ono iwak lele, iwak bader. Pokok bader iki doyan. Masih gak ono bader, lek anu jago. Lek ono jago, kodhok, celeng, ula, kelabang ya. Dadi bodong ya. Terus gak ngono ku panganan apa? Njane dadu puter njane. Ojo sama gopo aku. Ojo soal perjudian aja. Soale wis dilarang pemerintah. Gak usum ya. Usum itu zamane wae. Guyon kok. Iya lah apa. Buntut barang wis aja dibuntuti. Wis gak buntuti saiki. Iya. Senian. Senian ngomong ndi. Mangkin pun menungso. Lho gak tau kepethuk untu peno kok tambah kuning. Terani pap. Ngomongamu masa kuning. Mari diwenter kok. Iki tabuhan ndi sih? Gamelan ndi? Nyilih teh ujok iki. Loh. Ujok sapa? Ngingu tabuhan iki. Enggak iki gamelan kene kok. Oh iya. Iki kira-kira piro iki? Saiki tapi. Sing ndi? Ya iki lho. Ini dol eceran ngene. Saron dhewe iki ogane. Halo. Iku tadi sih. Kon iki niat latihan ta dadi wong rombeng kok. Lho gak ngono, lek panjene kuat dituku dhewe ae. Sing ndi? Kanggo persatuan ya. Mbok nek wis kasih gedhe. Kasih wis godhong. Pokoke dicicil. Lho enggak kasih sak biyen lek SD ya, saiki wis ana SMP kasih. Saiki dhek kena lara beri-beri ya. Tak kasih anake wak garimun. Iki seren peloke gak ya? Anu minir ini. Gamelan nek mesti pelok slendro. Iya, tapi iki ana minire barang. Peloke gak ana. No. Gak ya iki. Gak ana. Wis ya anu slendro ae. Slendro ae wis. Iya. Soale pelok ku gampang kok menyusul kena ya. Kembule piro? Kembule biyen iku 9 terus kari piro iki? Kari 7 kalah dadu apa lho. Ngomong ya pancet lho. Wah, 9. 9. Gonge siji. Gonge kendo gonge grupan. Kendo wong gak tau dipir. Kon ngundane iki lho nek gambange gak patek ulem soalé tak mari tak delok tak jemput dadak kayu kates. Nek gong iki sik iso kena diatur, tapi ana gong sing iso mesuh bareng. Mosok? Lho iya, nek gong iki dijebuk kena gur. Lah nek gong iki gong bombong. Iya. Iku delet-deleti balsem. Nek disebul iku gak iso muni. Disebul iso muni jangkrik ya. Ya bener wae iya. Gong iki gak ono tabuhe pokoke sing nabuh gondol ngene. Iso di iya kok dibendusno ya. Tangan kanggo kempul, iya. Sing gondole kanggo gong. Nek sampakan kok kung jedho. Iya. Dadi bengi tanggapan esuk wis kuyenge kumat. Iya. Wah sing diomong apa? Sing penting iki anu lho. Iki pangkur iso bener. Iso. Tapi biasane senengane blendrong iki. Lah dadi buta. Iya. Buta nganggo cangkem. Sikil tak angkat sing ngendang guyon karo penonton. Akhire aku gak iso muni tanding gak iso ngono wong. Iya. Lah dheweke ndelok penonton terus. Penonton iya, kan ndelok pemaine. Kan ndelok aku kiprah. Iya. Lah jenenge aku ketutupan cangkeme buta. Buta iya. Ya gak iso aku ngomong, bareng tak enclekno ngene. Endangmu lho. Nek wis peno sinom iku iso kinanti iso, terus celuntang iso, pangkur iso ya. Mben tanggal 9 iki ayo melok aku ya. Iya. Nyunat. Lho. Wong iku tembangan kanggo nyunat. Gak ngono. Kanggo nyunatno. Oh, nyunatno ditanggap wong nyunat ngono. Iya. Tapi kok gak kena ge nyunat. Ya apa sih gendengane pangkur? Ya disunat. Pangkur. Nyuruh ae. Nyuruh ae apa kuat nyuruh? Nyuruh. Nek ndelok ae nek
segone ku nyuru apa nyuro? Gak nyuruh aku sing kencengi lho. Ya wis pokoke sak uni-unine lho. Telune ndi telune? Sing telu dhewe telu wis kari pari papat lho. Telu. Oh iya iya. Angkatan iku ngono. Saiki panggur lomba sih piye? Kang Lamet Darum. Hah? Ya dimulai ya. Iya ya, mulai. Hei. Rujak nih. Iya rujak-rujak. Rujak. Nanas pantas diwadahi jalan. Tiwas-tiwas belani wong ora waras. Halah bapak balung bendong. Balung pakel apa? Apa ya? Balung bendo. Bapak balung bendong. Balung bendo. Balung bendo main resolan. Bapak Balung Sari. Ya, Balung Sari lah. balung sari. Lunas. Balung Lunas lho. Balung nongko, balung nongko. Balung nongko ya. Bapak Balung. Oh ya tuh. Alah bapak balung nongko. Japane katone motor. kendangane sampe ngedebok kamane. Iya. Ayo. Rujak. Kakan rujak. Weten senet. Rujak cengur. Rujak wong kampung bungur. Iya. Meliar-meliar aja nganti senanging. Ala bapak balung sate zamane oleh peno ngempakne kurang selat dadi kendange pule koyo kaya-kaya wong digeret sapi. Karepe aku oleh ngempakno tak kuat-kuatno tapi ning sing kono gak tegen ya aku. Maksud iku gak tegen suarane. Lah iya kan. Iya. Terserah soal gak tegen iku terserah. Iya. Yo ngene iki lho. Sinom iki apa? Oh anu, pangkur. Sing dhisik mang sinom ya. Swara sing larang regane yo ngene iki digoleki. Iki digoleki. Oh, sapa sing gak goleki? Oh iya. Iya. Temen Wingi sesuk aku lak main juga. main. Kanggo nyendeni Persebaya karo musuh Jerman. Wis, saiki peno gending-gending jelas iso ya. Iya. Sinom iso kinandi iso, gending wetan iso. Saiki kari ngomongi. Sing penting mosok ate iso nembang tok gak iso ngomong lak gak enak. Oh ngono ta. Saiki latihan drama ae, iya. Ya wis kari latihan drama, dadi awakmu iso merayu aku gelem gak awakmu, Pak? gelem. Coba Loh. sih, coba. Ya apa? Pak sih ngomongnya. Sir-siran apa mana? Mengapa aku selalu diambang-ambingkan oleh kaum laki-laki? Jadi tidak ada artinya saya sebagai kaum betina. Kok selalu mereka itu kok menodai saya. Sampai begini perut saya ini. Inilah artinya korban pergaulan bebas. Mas, jangan aku dibebaskan. Dek. Iya, Mas. Ya, Mas. Berat. Ada apa? Mas. Apa maksudmu kau datang sendiri? Kenapa kau menangis-nangis di tengah jalan? Kau harus tahu. Aku sampai terjadi begini, Mas. Selesaikan ini. Siapa yang menanggung jawab ini? Sudah gampang. Lain hari tetap aku yang menanggung jawab. Sik. Lapo? Yo ngene iki ta jare nyambut gawe iki. Ya apa. Mbok ndelok-ndelok seneng wong wedok aku gak nglarang nek luwih ayu teko aku.
Lah karepmu kate apa? Wah, aku lek bedindang ngene. Macem-macem omonganmu. Ya iki sarange, ya iki sarange. Ya iki ta. Lho, Ri. Lho Sapari, iki lho kuwi. Iya tak jarene pancen. Lho, lah apa Kon iki waduh Sapari rek. Ayo terusno. Terusno apane? Gak isin. Gak isin apane Kok awakmu? iso ngepek bojone wong. Mentang-mentang kaya ayu-ayu dhewe. Gedene sak gunung anakan. Sak gunung lak gedene. Masih sak gunung ayo manak padha. Gunung anakan. Lah nek gunung duwe anak-anak apa? Gunung apa? Ya anak potok. Gak iso golek wong lanang liyatane gak ngepek bojone wong. Alah wong awakmu sing bajak bojoku kok. Ya aku sing bojone asli. Sapa bojone? Ya iki bojoku. Iki apa war? Lho, encen wong lho iki. Ayo ngomong. Lho ya gak iso wong aku kadung mendalem kok. Mar, cici gak ulun terus cepur ono sisan. Ya apa? Karo anak karo ngono pegaten aku. Ah, pegaten bojomu. Pegaten, ayo. Iya lah nek kon tak pegat terus kon sirik bojoku ngono. Maksudku lak ngono. Ngomong. Iki buyar dramae buyar. Gak iso buyar iki kadung Buyar kenangan. kadung menjiwai kok omonganmu. Sabar terusno aku tak minggat mek Kartolo. Lho omonganmu. Sabar. Jok ah, kon niku iki mak apa lho wong latihan drama. Iki apa lho? Prasamu temen ae. Sopo kon iki pangling ta? Kok iso lali lho. Iki ngono ning Mariam. Karepe mbina arek-arek gawe hiburan, latihan drama. Ngono bojone gak dikandani lek latihan rene. Ditinggal ae, boleh dicatu. Tilap ngono lho. Iki latini sih. Kon ngurusi buyari. Iya lah iki aku gak ngerti lah jane Sapari iki ada apa-apa. Lah aku lah bingung ta aku dadi bojone. Gabung kene dadi siji awakmu. Iki lho aku dicampur iku lho. Nek golek anggota cawuk-cawuk. Lah, anak-anak aku cak bojone menawar rene iki biyen ya. Iya. Dasare cemburu nek benere. Iya. Bapakku biyen tau kedelean. Nang sapa? Maria. Sapari iso-iso. Iya, dadi aku mung kanggo kanggo titis-titisan kok mau. Dadi gak ono apa-apa ta iki. Enggak. Iki sing penting ayo sing rukun ya lek pancen iki diterusno lihat dina latihan sing tepat. Iya. Ayo saiki mangan-mangan sik. Ayo.